Ini Sundarawati. Sundarawati. Kalau tak belum terang maksudnya stop jangan usul. Kamas jaya kusuma menika saking sukun langkung. Sukun langkung. Kok bocah desa itu wis sampe iso wis sampe Dereng kersa kok dereng tresna. piye to Kok adem tresna karo Camas. Ya yo ketemu ono kan gede tresna. Ya bae ngono iki kok wis tresna kuwi lho gampang. Sundarawati Sundarawati. Timbali nopo kuwi lho? umpama dadi sing jawa kudu jaya kusuma Wis pundi namane yen kados ngaten mriku? anak Sekolah ya sekolah enggak. sekolah bapak keberatan dulu Iki. ora metu bobot hidup kete apa nopo batang wong Oh, cinta sapa jenengan teh pundi? ya anak kaya ngono kudu kuat Oh, ngaten. Oh, memang derek yen karena ngaten. sekali udah ada suruh angin bukan pasir pantul ada jaya kusumanya semua Nuwun sewu pisanan ingkang beprapto. Wah, langkung ruwin kuwatir panjenengan kanthi setata. Boleh apa? Sasampun jenengan langkah setata. Kula kepengin pirsa panjenengan sinten ingkang saking pundi wonten minyak wonten pasir Braga wae. Panjenengan kepangaken rame kula ki patih jagal dento. Patih jagal dento. Kosok wangsulipun panjenengan sinten? Patih Majapahit kena ucap. Lajeng ingkang saking pundi? Kula menika mijil saking Guwa Sewu Panggil Silungan lajeng mantun yang Pasir Bragung mengkuwi badhe apa nggih? Ingkang mangka sepindah kula menika badhe tilik kahanan wonten ing manca wae. Wah, kasunyatanipun kula dulu tunggalan iki gagah-gagah wani-wani ganteng-ganteng. Pancen kucangane Majapahit wis kondang sae dadi Nusantara. Maca wis padha ngerti. Betul? Sing kapundhut iki. Emang kalih kula menika nampi dutanipun sesembahan kula wonten ing Guwa Selungan nggih. Adipati Jagal Ambilawa ingkang nglamar putri Majapahit ingkang sesilih asmanipun Dyah Ayu Sundarawati. kami sipun itu Palaman ingkang nami Lara Dento saking Guwa
wong siluman ingkang sepenuh banjir ngrasakaken penjenengan Apa yang akan produksi kita asal? Kalau semua ingkang semua agung semua yang sembilan cekok. Asal itu sih itu. kula menika kipati jagal jumpa Partai jaga kita. ayo Yang kita nanti tahu, kita nanti bisa nggak? tau Kesampun masakan untuk melakukan sudah ayo nanti nggih untuk waktu pasti sampai itu sudah ya. Jadi kalau nggak ngomong tanam itu ibu tri diri itu nah kan ini sudah satu lagi sebenarnya saat ini oh ya ya ini sudah waktu kalau ono ratu seto dua seribu satu dua udah masih seribu ya. monggo Ya. Untuk pengalaman sore ya kletek niku lho. Terus pundi yang ngaten menika ramane? Umur udah senang. Oh, ngaten. Tapi orang bisa tangan kita. Oh, ngaten ramane. Jadi Pak, jaga cerita nggih dan tapi anaknya mau iki kados pundi ampun ngantos sebat. Ini bos anak mau coba tanpa benar, tanpa tahu, tanpa. Jadi ini payudane kurang berarti ya no, balik sing sangat. Umpama itu langsung sekolah saya. nggih yen kados penganten pawe pas kula badhe mengal Jadi ya ora anting